Prabu Balajewa. Truk. Minggir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe iki ngopo ngakon aku mundur? Hah ngopo? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan no omongane kok atos to. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampean. Sampean muni piye, Mang Baleni? Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanana, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama, ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora ndak makler mau. Ini lagi, mendingan lagi. Ini biar ada cerita ni, ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapamu, kon ngilo karo gitae, kon ngilo karo cengle. Bapamu kon bangun kayangan ki, bapamu ki gablek apa? Saya gue bayar cengle kau apa biye? Dian, aduh, enggak kuat aku tu. Nek enggak kuat, nesu kong. Aku nak kuat semapote. Ah, padune arep mundur, anjur semapot ora. Muni ngono kuwi. Eh jan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain dok keplok ngapain teruk? Seneng karo omong kamu. Omong ana kon ngijoli duit bae. Oh ya. Wah koko prabing manduruk. Rawu Maduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisane ngubutur wayah tur jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura, tebi saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Ngamarta Koko Prabu Mandura kawulun-ulun. Sampun mboten kirang mlayegi pisuwanipun ingkang raga ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku maturake sembahku katuro, Kresna kakangku. Werku doro iki. Yo, aku maturake sembahku katuro. Dimas kadangipun kakang Yayi Werku doro. Kresna kakangku bi. Yen peranganing para raja, para nerpati. Ingin padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Nyai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati nanging to Dimas Werkudara ingkang ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbe keluputan keluputan ku apa yen pancen arep
aku darbi salah, salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawane ati. Ning tuduhno salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Ora kudara. Nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti yo. Wong sak jagat iki padha pirsa yen si Adi iku ora nate nyembah marang sapa wae. Si Adi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti si Adi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing si Adi, ana bab ingkang ora prayoga ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbangane pun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing si Adi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestu ning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mengestu nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mengestoni karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono, ora ketang sesak rasaku lan tido-tido. Ngene pun Kakang bakal nampa sembahing si Adi. Sembahmu tak tampa, nadan ora kanthi lega-legawane ati. Pangestuku tanpa nono Werkudara. Wene no ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusi kok. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Iki mung yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesthi lho ndadak mbok perceka. Werkudara katurake sembah kanthi lahir batin mesthi ndadak mbok ubeng-ubengke kandhir nganggo rembugmu. Mula tampanen, ora usah ndadak nganggo werna-werna. Mengko ndak malah ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggaling pun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulai ento nganti ora gojek karo si Adi, rasane kok kaya gudang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawane ati pangestuku tanpa nono. Wah, ndak gegem dadi akeh jimat. Prayogakno gur melenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak penatane pun Kakang ning Praja Ngamarta. Bule Kakangku. Aku ngaturku sembahku katur, bule Kakangku. Wah, bule Kakangku. Aku ngaturku sembahku katuro, bule Kakangku. Koko Prabu? Eh. Werkudara ngaturakan sembah, wungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli, pancen tak jarak. Loh. Dipun jarak kados pundi? Loh, si Adi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandra kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule iku sirikane pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturke sembah nganggo Baladewa ya ra ya kena, kok nganggo bule? Oh, lah Werkudara. Iye. Mbok yo aja nyebut bule to, Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikane Kakang Prabu. Asmane Kakang Prabu iki pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana kuwi asmane Kakang Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Mergo bule kuwi sirikane Kakang Prabu Mandura. Yen si Adi nyebut bule iki tegese si Adi ngino marang Kakang Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balena ana ping 1000 ungkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa Kakangku, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kaya aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Mergo sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin, apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padhang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora.
tua pun kakang timbane si Adi Werkudara. Nggih. Ndak tampa pangestune pun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggone lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestune pun kakang tampan ana. Yo, Janaka tak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Koko Prabu sembah bakti kula konjuk. Koko Prabu sembah bakti kula konjuk. Kembar ndak tampa pangestune pun kakang tampan ana. Yo, kembar. Ndak tampa pangestune pun kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayanan ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan rausing manah dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upamiya alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan nayaka bilih paduka parit parang badhe tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu kula nedhi ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumaping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat yayi nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ing tanpa pepindhang himbahipun kados dene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala mboten satrepipun merapi kapi sungsungaken dhateng raka Indrawati krana pangraosipun ing raka Indrawati pendak-pendak kula suwan dhateng negari Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati mongso kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinjo dhateng mrejing Indrawati kaicalma jigo kelawan pekiwuh durgama sangga runggi Indrawati karengkuwa kados dene Ngamarta Yai Prabu Darmaji matur sembah nuwun tanpa pepindhan dining kang saklajengipun keparenga mbabarana ingkang sejati menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi wonten timbalaning ngadhawu wale-wale menapa ingkang sepisan suwanipun ing Raka Indrawati menika tetinjo dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih malah-malah menapa suwanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing go dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nandhang pepeteng mongko ingkang raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing raka Indrawati. Mila yayi, malem-malem menapa sawanipun ing raka Indraraka dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang praja Indrawati yayi. Hendra ingkang puswita harum kasiling samirana mri om saka Om
Om. Om. Menggusur aus kados pundi dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Kakawu Prabu. Yayi, nun sewu wali-wali menapa? Mugian dados ning kawuningan. Bila sampun wonten tigang candra tenggalan gandhika dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welaing Jawata. Negari Ndorowati nados nampi pagebluk. Kathah para kawula ing nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun madal saliring usada. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula budidaya. Ngarawaken para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyan tubut repotipun ing Raka Ndorowati yayi. Nggih, yayi. Mboten marep-marep pawisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget goten nginten wanjenjing. Yayi Prabu Ndorowati sampun kemareng rawuh wonten negaring Mandura Sarwi Atawang Tawang Waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sumandhateng negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Yayi Prabu Ndorowati ing kunjuk paduka Yayi Prabu Samiyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng. Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Yayi Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun ngamartula Ndorowati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor. Menika Mandura. Mila seru sanget sinambi ametang dhateng lelabatanipun Yayi Kresna. Kula matur kersa paduka Yayi Prabu, wonten suka liraning penggalih paduka Yayi Prabu. Kepareng amaring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Sak mangke menawi badhe dipun aturaken dening Yayi Prabu Ndorowati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Kakawu Prabu kasinggihan mekaten. Namung semanteno kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan. Jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun. Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung, njegur segara aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing mak Ndorowati aku saguh. Semanten ugi kula Kakawu Prabu. Nadyan bebasanipun manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning projing Ndorowati. Semanten ugi kula Kakawu Prabu. Kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning projing Ndorowati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinaros sarana waliyaning projing Ndorowati Kakawu Prabu. Kakawu Prabu. Ingkang mekaten mugi kepareng ambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kalian pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Jumbuh kalian dawuhipun Kakawu Prabu Mandura. Yayi, pare-pare menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi ingkang Raka Ndorowati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kasinggihan mekaten. Wondene bad pigunanipun menapa? Wantar sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndorowati saged padhang
menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndarawati Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premono kanca sigra ngraken awang sesangka. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurto kuro reka kiri kiri ronang guno magawiyo gelar ong ong didhumat dening Pasewan Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna dadosaken legeg tiyasing nata ing amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana masumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangga wardu kanyut ujar waganten wardu jar makerca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tang ping mriku sebar bonamu apa to kang dari darunane ora numancan wong ora nggih gajah meja saka wandilan kejawi namung suwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kantong Bolong sumawana kuwi Lurah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan agarya cingak kang samya mulat mangono mbraing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir minggir ae ana ae ana bali lumut ambregang pawito dedenceng dencengan bong Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasaning ubotor wayapur jagat kula ugi kaget yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika Panakawanipun para Pandhawa Petruk menika Panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedhi andangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk Yai Prabu kula semanggahaken Petruk Kantong Bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptaniro Panakawan Petruk Kantong Bolong Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan kula menika namung batur mula menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundhinggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakana kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggo nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun iya iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah
pangestu kutampanono kula pun dienggo jimat paribe dayanono ing kasantosan. Iyo pono kawan Bagong Prayu gak nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk Kanthong Bolong Pedhorarjo sak praptamu pangestunipun Sinun Durawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanono ya Petruk nggih kula pun dienggo jimat paribe pono kawan Bagong Pedhorarjo sak praptamu Sinuwun Darawati menika. Iya, Bagong. Wah, nggih. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong, nak tampa pangestu tampanono ya ponakawan. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Petruk Kanthong Bolong Pedhorarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe, Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun iki tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodhok. Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopati ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra kuwi eneng tata kramane, eneng unggah-ungguh kuwe, laku dodhok nyembah. Arep podo kaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sak negara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melue malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura iki duka terus aku muni nyun pangapunten iki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Loh, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula mung salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegahan teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman we meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong, wis. Kowe kok sik marahi? Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dheweke iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak aja salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih, Den, nggih. Iya, Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Apa ora dume aku salaman kok ora? Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu. Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki mung jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhak. Eh. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis, aku mung takon kok. Ora sanggetak-getak. Omongan alone iso.
nek ora dadi perkara ya wis ngono penak ora pocet wae. Omongan seru iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun iki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Non inje, oh inje, oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar, sak-sak wontenipun. Ayo kono, dok gak gelak kono, ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Edro, dalem, slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet ta kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngira ketok nek cedhak ta, Tru? Heeh. Slamet lho, ya. Slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo awake dhewe mung slamet, Gong, slamet. Ora tak dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet ning samping kula. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ayo. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharjo, pengestunipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula konjo. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Petruk Bagong Padharjo, Bagong Petruk Padharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padharjo. Nah, kowe sik truk, Wilujeng Ndara Kembar bekti kula konjo. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya ya. Pengestuku tampan ono, iya ya pengestuku tampan ono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemarin munjuk atun sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Moro gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan siro, nuni nge. Ya gini utusan apa? Bapak menikah nuhun sewu. Kula tak niroke suarane bapak, ampun nganti onto tetembungan, unda ing pawarto sudaning titipan. Unda ing pawarto sudaning titipan kuwi piye? Upamane unda ing pawarto. Unda ing pawarto upamane. Jaman sak mangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek, kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes menika sampun kelampah wonten pundi papan ning saksa gejaget dipun icali. Iya mula napa sing digentikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tengok-tengok ora mubah, ora musik. Mboten siram, mboten nindra utawi sare. Ming tetengok wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatir ing Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun bapak terus nyuwun pirsa kalian bapak, "Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah,
tok ajari omong tok tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener petuk nggih. Ha bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya Le. Jane aku meneng wae iki aku ora keping ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trimo dadi pamong. Momong para satri ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti glung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta ku mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petruk nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah. Aku susah, Tru. Nek ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi-ndi wis ora ana katentreman, nek ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga temaro, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu mergo perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedane panembah, ora nyawang bedane kulit, ora nyawang bedane tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak nganti kaya wonten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara emas kencana ora. Ning aku mbangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresno asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta kuwi kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk, garing ya cocok, bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karangkadempel.
aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinipun pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinipun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kundurakan datang Pranoto Coro matur sembah nuwun. Pranoto aturane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturan omongan, omong aku nang pikiran ki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak. Sampun ngantos mutusaken sawening bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibang apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake probeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Petro, apa yang dawake bapakmu aku sago. Petro, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Ah, matur sembah nuwun. Lho Gong, kaya ngene lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya Tru. Ora. Nyatane apa sing kersake bapak ndoro-ndoro Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ra. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem. Nanging ewu kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Lho. Nun sewu. Sinuwun Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kinarya tumbal wadaling negara, Petruk. Nun sewu lho, Den. Nun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan Pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka jamus lima sada menika namung kinarya tumbal
sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka James Lima Sada menika dipun penggalih ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur pustaka James Lima Sada mboten pisah kalian para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados Nalindra menika sinten Prabu Darma Kusuma. Panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring Purbawasesa. Paring kisah Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nas beto dening Petruk sareng kalian para Pandhawa, sinten Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya, Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan, menika ateges menika Gusti ingkang peparing mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk niko sing do tengang keringan niko do mempertanyakan lu kok iso padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho kok iso mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan mokal lah kok iso arum mokal niku bakal tekan pundi-pundi dan mula kula nuwun sewu perkawis menika kedadipun pitang kaliyan langkung prayogi mangke ndak mboten sae kedadosanipun ingkang salajengipun kula nuwun sewu titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu. Arpa sinuwun Ndarawati menika pendhak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan sekertane bawana iblis lanat Petruk kandung bolong wonten dawuh sinuwun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing atase kowe menungsa ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap pun sampun kersane Kyai Prabu Darma Kusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati gong ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe?
Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kok malah kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ameng sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya. Kualat ki panganan apa? Wong jeneng kok ana dadak kualat. Nek ana kualate sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo wanani ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis ora mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kene diwangsuli. Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggar kowe wani, aku wani, anggar kira wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung iso? Iya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka Jamus Jimat Kimpon Soto, rasa ngelek-elek karo Nyai Prabu Durawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Nyai Prabu Dharma Kusuma. Arep dipalingke sira Prabu Durawati ya, apik. Diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bola Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetak ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Durawati iki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Prabu Durawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wes nek arep ora eling nek ora kelakon to. Ya digoneng dasmaskes. Dasmaskes ki opo? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Durawati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek kaya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iki ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungsa sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunek kaya Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten dhewe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Dharma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Dharma Kusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mangaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi kuwi cubriya Yai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan nanti kula. Ngoten lho. Ah kaya ngono kok njur entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora watoni somong kowe. Ya Tru. Kakang kowe. Insinyur ya Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolahno ya fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun kula manut karo sampean? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Dharma Kusuma. Mila kula sedawa perintahing Sinuwun Prabu Dharma Kusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Kamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu.
Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakku wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing go raget cengele bapakmu ka apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing go raget cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Oh, dunake piye? Dunake bapakmu ki kon ngilo karo cengle, ngilo karo gicoke. Arep mbangun ayangan iki bapakmu sing ora gak cengle. Sing ngene ngono ya, Mas. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampean ngendika napa, Mang Baleni? Lho, kowe malah krek nang ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama, ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora ndak makler mau. Ini lagi, muni ini lagi, muni biar ada cecak ini ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapamu, kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengle. Bapamu kon bangun kayangan ki, bapamu ki gablek apa? Sing go bayar cengle kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku terus. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Hadi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain dok keplok ngapain terus seneng karo omonganmu omong ana kon ngijoli duit wae. Oh iya ngijoli duit wae ora keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae. Hah? Walah Baladewa, Baladewa barang saiki kowe nganggo mekutho kowe nganggo bintang nang pundak kowe nganggo derajat pangkat blas kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uremu biyen nanti, uremu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semana Wardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean orang. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wong glelengmu ra mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kau njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora we? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene.
ngeri bokongnya sisi-sisi kena banyu mak nyes nyes enak banget ya jatuh enak saya naik esok kayak wuhuhuhu luar biasa rasanya ayo hah? Mula sampean iku dunia saja ora sampe naik dewe sampean ngunek-unek kayak kulo kewirangan kewirangan asli eh saki arum ngapa? Tau nono windo nono Bagong ora bakal mundur yen to dikon Bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk. Nah aku rada kamisosoran gedhek cengle truk. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kanu terus gedhek tok ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge kowe akon Bali Bagong truk taun ana windanana. Ora gelem mule. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kepai ora nggawa pustaka jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud manut nenen. Cengel aja ndas. Nandas edan aku ya ya. Ana widanana nadan dewa mudun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe tatat. Truk. Rawe-rawe tatat. Tarandas malang-malang tak. Puteng, puteng, putung, putung. Tetep bakal lalakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke, perkara wani dan ora iki, truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku piye kuwi? Aku wis anu wis gulu kowe ora ya, Truk. Nanggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta. Ora dirokok ira ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro nggo nggo nang ngmule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Iblis iki jajane iki rembugan apa iki? Iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Tadi aku tu genten-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedeni saka kulo kanthi dalem pun Baladewa? Menang kaya mustaka jamus lima sada. Nun. Sapa sing cilik gedeni saka kulo kanthi dalem Baladewa? Is menang boyong pustaka jamus lima sada. Muni piye, Truk? Sapa sing cilik gedeni saka kulo kanthi dalem Baladewa? Menang boyong pustaka jamus lima sada. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja di gawe nggawe sayembara. Awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sese. Kok aku? Aku seneng ngarep po. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo. Iso ngelake aku bayangan pustaka jamis lima soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng, kula arep ming pono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nek kula gane-gane. Petruk wis metu karo Kakang Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Lha tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to, Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane iseno. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih Arjuna ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan nggih Den iya aku ra mentala
Beri sopi ambak. Lah terus sopo. Doro kembar ya ora bakal kerso gelut kali kulon. Niki. Loh. Sinuwun Dorowati. Mestine Petro kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Loh, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungur-unguran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora ora ini, anane wis waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngrene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petro ya mudhar saka tangane Sinuhun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Orang gleleng. Kayi gendera putih Sirna Margolayu. Ayo neng dipampani wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuhun Ndorowati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang nata Ndorowati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Kuwi janjine meng gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Eh menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ngri kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngatur mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggale antaraning Semar karo Sinuhun Ndorowati abot pundi? Pun ngatur mawon. Mang pikir mang penggale lelabuhane Bapak, mang penggale napa sing mau ditindakake Bapak. Kali mang penggale lelabuhane Sinuhun Ndorowati, suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara werku Ndara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mungkin ndamelak kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Orang nganti kaya ngenter nih wis Petro niku bola bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petro mesti geger Dewi ngenane teng pundi Ngestina ya ngono ning Ngestina nggih jaman kapan jaman takon Ndara Garukaca niku lunga lunga teng pundi wah tantangan karo Durna kula ya semelang ning ngontong ya iso dicandhet orang cah niku wis waton iso waton ming gegaran kendel cok iya. Pun ya? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya, sing ati-ati. Lo pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den? Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya, Nem? Nggih. Nomor mu ijo sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngantar mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggres emosi ni angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon Bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresna karo Petro. Anggih to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Lan pamit nggih. Yo sing ati-ati. Lan pamit to, Lur? Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati, Pak. Yo Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak, sing ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika, nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah, niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyon pamen sinun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya.
Yo sing hati-hati. Ndara nyun pamit. Yo sing hati-hati. Ndara kula nyun mawon. Yo sing hati-hati, Bang. Wah, nyun pamit nyun tambah pengestu. Kok senes kok, Den? Wong nggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, mbuh, yo. Yo etoke dipamiti ora ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelangku atir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok rum tak keidit. Nggo ayo. Ana. Ayo, ayo ayo ayo. Areng guyu ayo. Aku guyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dewe-dewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae kok anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwan ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Kakang Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan kepareipun Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu sembah kula ingkang ngumiring jeng karep paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong iki sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok nuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek sinuwun Mandura iki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani sinuwun Ndarawati ya tenanan. Mula nek sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni tro. Nek perkara lekku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa li ngendikake kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake kuntul. Tegese, tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung sawa dhewe ora Sinuwun Ndara, ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene to saiki. Nek mitra taku lho. Ya. Nek mitra taku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Bener ya awake dhewe. Mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki, justru kuwi.
kuwi anak-anak kemarin sore to. Ayo. Anak-anak wingi sore Gatot kanca jontor-jontor senoi karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso ditani apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garkaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae mungsu Ndara-ndara Garkaca, Ndara Tarja, Ndara Sena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong iki anggere wani mbudidaya, apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho, Gong iki. Asri ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ora beres. Oh ya. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku nek ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengcime ngarep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadep tra aja semelang. Yo, manut karo kowe, Gong. Oke. Tinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong ora nanggono magawi gelar ira wang wang ong Ndara Antasena ya truk bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampan ngono ya, Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Wah Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Wah Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso anta? Anta sapa? Anta Sena kuwi. Kok kula aja dilebokke Pak Kunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kuwi wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kuwi wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kuwi gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe urang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek, nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya, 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 iya. Gene le. Wong sunane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kowe nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta.
lo ora bakal selak. Kulo ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kulo melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Nek mengke riyen menyingili kikidik. Loro to ya. Apa truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kene dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya aku tak takon karo kowe. Takono. Waton ra ngelangel. Sebab apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ra iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ah, terus syaratnya siji. Syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Hmm. Sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong Pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegeblok. Ah, sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Darawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Darawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong Pustaka Jamus Lima Sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan. Petro, Bagong, kere ketibal 27, wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo Nata Darawati. Kowe iki mung kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong mlarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan, "Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong mlarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi." Ha iki wis bajikur iki. Iki wis mlebi. Apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sakniki ngene, Mas. Prasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Upamane tau neke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ta. Ento iso utang Antasena. Ndang-ndane ento. Ento itu kang nata gamelan e, men. Ora masalah. Halah. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso ngulati duwe lho. Menang boyong Pustaka Jamus Lima Sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tatak
ngerti tandane Prabu Baladewa. Ngaten. Kowe ngerti ora aku bengok-bengokane kesadaran ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngaten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, piyai sewenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Ning nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok awak. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wul dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus ki ye? Ayo golek god sing jembar. Rupa wani jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampeyan li menggalih. Monggo arep wangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksude piye kok ngrangkul iki? Ndara, ngati-ati lho, Ndara iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki katoke sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang dineng tengah-tengah sikilku kok nek banting. Engko gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, sampun nggih, ampun. Karena sampai ini kucanom kadang rona untuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus menghubung-hubung ngalor ngidul. Yo. Barang digenake. Aduh getun aku. Getun tiba mburi. Mana jenengnya cibubur. Loh. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Orang ada cinasi. Aneh-aneh orang. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem-bualem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus? Nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Niki aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ta iki? Yo. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki terus wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Ora iso mati kok. Ha iya jebul. Lah medan pundi? Medane nggih, Kang. Ha, ora. Niki, Kang, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet to ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Mun nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamet dar. Lek ngampet sikit mawe. Yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tatae. Ya tak mlebu. Wah, lu nyerotok le bang kae. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni.
Wisang geni moyo Wisnu Pratinto. Om Gong. Wis. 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 Lho kok ora ana, Tru? Awis mlebu kok. Aku ya gumun kok Drontosena kok ilang lap. Terus mengono bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Nyaman nang pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Monggo Drontosena iki gedhe lho. Heeh. Aku main semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirah kok jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wes, wes. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wes tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kulak-kulang kali kilen kula. Keli kentir kali kancuk kula kileng-kileng. Truk dapalke truk? Ya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali. Kula-kulak. Kula-kulak. Kulang-galing. Kulang-galing. Kilen kula. Kilen kula. Kentir kali. Kentir kali. Kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, wis. Kula-kula. Kelas kali. Kelas kali. Kula. Kula. Kulang-galing. Kilen kali. Kentir kali. Kula kilen. Gileng-gileng. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kentir kali. Kula to ya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulak-kulang kaling gileng kula gileng kentir kali kula gileng-gileng. Eh, coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, ndrem. Waduh. Wah, senan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Dena iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gong, metu, Gong. Wah. Gus, opo? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrami ya iso. Kula-kula kelas kali kula-kula kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula-kula kinten kali. Kula-kula kulak kacuk. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Are tak kulake pira? Prek. Antel mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara gal kanca karo tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantra saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Tru. Ya, takoni le. Heeh. Dari koto tian gadot koto tinon tinon mampakar ko suta takapiro Kresno ong ong takapiro Kresno parto manoher sakti niro ong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk.
kok mandap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk kaget aku. Eh kula. Bagong. Nun, Petruk kon maju. Dar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula pulang kali. Kowe ngapalno mantrane meneng iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura? Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikentekake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun sin Prabu Mandura, malah kula wantun lebeti sayembaranipun Siwa Prabu Mandura. Petruk. Nun. Tekan gini aku bakal mbuntut tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo pancat pun ndamu tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendoro, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati waruwe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Ing. Lha kula kelas kali kula bolak. Katriku mulung mangrempak ing Wadya Kurdakara. Aduh kula keling-keling. Kurdakara nek kiri-kiri. Gelang-gelang gong ora sru-sru kuwi aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mangpejai mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tahu wani karo sapa-sapa wae, ora tahu. Kaling ngromo ora tahu wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning taat niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku teng ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan niki wae mboten nonton tembung katresnan, niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan wak pancen wak gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kan jawaban sampean kula iku ngomong. Sampean ora keli kan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wis cilik nganti gedhe, wis kuncung nganti gelung, wis cabang nganti cerapang. Sikil tanggo sira-sira tanggo sikil. Supaya aku niku nyumurupi dolagan kaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Loh, kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sengelmu lho Gong kowe. Keseron wae, keseron tur durana. Oh iya. Lara ati kula. Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong wae cilik. Nek karo bapak sampeyan nek mau omong Ndara Werkudara niku kau. Nek sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elekke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idandasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Aku dadi sampean. Saniki ajeng motho ndas kula. Kebangetan to Den. Nenek sampean pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan ngoten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang nganggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga. Ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Duk Deng Samaladeng. Ora ana wong
sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo do ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sakmono kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petra, kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gathotkaca. Gathotkaca iki anake sapa? Gathotkaca iki anake Hyang Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medon tak ketemu karo Gathotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku putune karo motor ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang mau wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampean nek ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Gini mayar mendingonane kok mabur wedi lo kula kelas kali kula dua pure gong non ora sah diinganu ora sah diapalke terus pokoke kene arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih piye terus sukses terus kok cocok apake tak tangisi kowe kok iso nangis. Monggo kowe kira tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggre muni ewu sing ndundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Kok tak kandake kene asli ora cangkeman lho kok. As! Apa? Tetep tak kandake. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mangkene sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang srupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere nyembur dhewe sik terus tok semburke kuwi semburi saka aku. Oh siap. Saya kene wong Sorejo kene. Are nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gathotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. aku ya iso nyembur. Aku ya sambles bumi mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong, nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana di Bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dosa tok. Kendarat tak ajar dintangane Antarja. Kowe arep ngajar arek aku? Iya. Aku aja tok anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pile tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel
Truk. Hmm. Kae nak tembung kae tenata mendat jinuro menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinata mendat jinuro menter. Tinem cah goblok tenan kae ora. Tinumbak bengkung. Bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Heeh. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Senengmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggepmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani dawuhing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong tau rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Neng kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arepku. Sembur meloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Hmm? Apa sing iso nyembur sak donya ki mengko kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewane ngulo. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Hm? Iki arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka aku ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku arep aku rampuh ning jijiki iki tak lek meneh aja eman-eman mergane mek syaraté kudu ngene iki ayo tibano iki mergane pati mule bodoh pati aku wah piye kong Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh, Gong. Ah, panas, Gong, dadaku. Panas, Gong. Kampungmu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Oh. Aduh, Gong, Gong. Aduh, Gong. Kapok ora. Ayo ra nonton ndara antar jae gletak iki, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong-gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane koyo ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Melonyo awakmu. Halo. Halo. Panas banget, Le. Aku gleren aku. Heeh. Aku anggis. Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup ter. Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndaranta sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Ha kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Den opo? Kok mengisis? Sajae
racune wis entek. Waduh. Pokoke anen damu wae. Ya sajae ngono. Wah, niki nek mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunan nek metu ya omong. Omong meneng wae. Akane ya ora krasa. Sunan nek metu ki kedhep wong apa? Kode DM. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Anturjo ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lha kok nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heh, rungokne kowe. Ora meng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ora seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Ora sangetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon delik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Eh, cilaka ora. Urusana dhewe. Aku awak karo Kakang Turjo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Hooh. Ora saiki, ora. Lah terus kula mungsuh Prabu Baladewa? Pikiran dhewe. Gunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbilani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wonturjo. Ha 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 ha. Wah, aku ki Pate Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Pate orang nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggri sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngambet aku. Waduh Bagong gotake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badhem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Truk. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni ya. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sangu werna-werna kok. Petruk, Nun. Lah mulih ora. Mboten kaya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya Nun, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar Gong, yuk wis ra ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggowo tak dhewe diajar wong loro terus. Ya,
Wah, ora wedi aku, kula ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Truk. Padahal nggon aku ana lho, jadine tak ana ning mati. Oh, medeni ora. Kok mati lah. Candak mati dening aku, eh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh, kuwalik yo ora apa. Buat gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru wis saya abot ki sing tak nggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu ora. Loro e pancen ora. Panus maning jajalanan Petruk kantong bolong. Eh, bolongan Bagong, bolongan Petruk. Ora minggat gretel negara ndasmu dadi apa wae mlayu le. Selesai. Harus ngapa lagi tu boh? Siluman dulu wis nesu tenan duko tenan. Petruk kantong bolong ramai kacung anak paning Prabu lalu gredel nenggolon jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki go. Nenggolon ampuh tenan. Aku no terserah. Aku kisah dengan aning ono wita. Ini balik ditumli. Oke. Sing maju ewa aku. Api e. Ki wangun wangun nih sing maju kowe. Hahaha jelek. Kowe ngarepe ndo saka swasana kowe. Ndo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu mari jalaran Petruk kantong bolong. Sing jeneng Petruk kantong bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong kantong bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku.
piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Eh, kalah cacak menang cacak, Gong. Ajeng. Wis, wis. Kowe iki ngopo ae kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Kowe sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, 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 Gong, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Se se se. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nemu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin? Se se. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangane ndi, Truk? Kurangnya mau sandangan ke aku yang bengok ngucap dewe pak nek pancen kowe preso kowe nyan bapak kerungu aku tulungono lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya kene iki wah ngleleng jagat dewa padri jagat pangestunggoro i bagong ah lebareman iki ngarep kongkan-kongkon iki polongan bagong aja edan iki sapa polongan bagong rabu Baladewa lungguh isor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang babaratan. Nggih. Gleno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak gedumelan jangkeme gawe wis. Nggih. Monggo sinu bon. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tau weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi dongo ganti. Nggih, wah. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek rasemene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saya duwe. Minggiro. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih, kula donga-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas soparane jembar. Eh, ayo, iki nane Tromantur Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane ati ku pas. Lah iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhe iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk sura mlotot, jamu nonton bangki bodho-bodho. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ais ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala. Tamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Ya, iki Kyai Bendho tau nggo nyolong degan ping telu ra konangan. Wah, mati.
aku mati. Tramotar we. Katite merut layut sagung proratu om yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang roko tadah waduna ngantos kula mboten saged amam bagi paring koko Prabu Mandura mekasan koko Prabu ngujo dateng mubal babaling dedukan satemah petruk kantong bolong dipun dawai Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal. Iya kula nyuwun pangapunten. Ngantun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal boten kula mangertosi wonten pundi dawaipun Petruk. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih pono kawan Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kyai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab inggih Yayi namung mugi parenga inggalih anampi dhateng atur kula pangandika paduka ingkang kados pundi Yayi jagat menika dadosa paseksen menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaring negaring Ndorowati mangke menawi ingkang raka sampun kepareng amadhangaken kawontenan negaring Ndorowati tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sepisan angka kalih kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi durungipun Petruk kanthong bolong Yayi ing katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri kiri om koko Prabu pangandika waduka menika saestu menapa wonten jamak limaripun menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun kanthi sanget paduka pareng wangu paya wonten pundi durungipun Petruk inggih ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura nggih kula nyuwun pamit lho si Adiar tindak menyang endi kula badhe damel srana padhang lelampah negari Ndorowati mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang tumuntun kula ngunduraken pusaka sinambi angampiri paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kundur dhateng Mandura ngono Kresna nggih ning Ajagara ya Yayi Prabu mboten Koko Prabu kula nyuwun pamit yo sing ati-ati Yayi tumuntun nate maringaken lan kula nyuwun pamit Koko Prabu monggo kula aturi nampi pustaka Jamus yang jimat kelima sada dalanganing kalanggwana gelar pandhaan moncor tenon lir kekonang surem sorot tetan padhang om om blegegegugeg sadulita mel mel ndara kula den ndara Kresna ing Ndorowati sarawuh jengan dika kula ngaturaken bekti kula kunjuk ndara ya ya Kakang Semar ndak tampa gawe gedhe ning ati kula liwat pangestuku tampanana Kakang Semar nggih kula pundi nggo jimat ndara Janaka bekti kula nggih den ya ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha bekti kula ndara ya nala garing ndak tampa ya nala garing ndak tampa bekti kula den iya iya Bagong tak tumpo iya Bagong tak tumpo enten apa? Lah kok sampean-sampean priagung-priagung kok rawuh enten karang kadempel mesti ini pun penjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok den Kakang Semar kula wonten dawuh ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang projo ing Amarta mesti ini Kakang Semar ora bakal kekilapan
apa to sababe dene Nandrawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki mergo saka Nandrawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampean. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampean sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampean ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangga badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-apa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan Nata Ndarawati, Gus, pepunden kula ing Dwaraka. Semare Kaden Prayetna Samurires Eka balik Ong Titiyani Gantoyani Trisonya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing lah banjur miturut penemune Kakang Semar. Mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekethi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya tenan mancen mengkono aku ora bakal silak. Aku nyuwun pamit. Bebarengan kalian kadangku Arjuna, aku tak ngumpul yang nganti dunungin pustaka Jamus Kelima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk, ampun manglalek kene kok anak kula lho Den. Iya Kakang Semar. Langlang ing griya mangu mangu mangungkung. Gugek sadulita mel mel lah kok bareng daraku tindak rasaku kok ora penak ndak dikira Semar ki ming wong tuwa iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya ampun kuwatir Den kula jampang isking kadohan adoh kula ceraki cerak kula doi tindak sampeyan.
ing bong Palugon lagune nglekas lo kita linuting kidung ong ong ya jagat dewa batur jagat pangestu ngoro bapa penemban persasat ngantos mengklungan anggen kula ngantosi dateng rawuh jengan diko kanthi dene ngantosi sireming palawa gabus kumambanging sira kresna nanging tumuntun maduka bapa penemban dewa kahana rawuh wonten negari ngawau langit andadosaken kejot arus sing manahipun ingkang putra pun dewa ingrat penemban ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng kaki prabu wonten timbalan jumbo kelawanan pun ingin nate mbok aturake marang wong atuamu aku nggonmu kepinginan kepi-kepiku macelu lenggah dampar ke Prabu ning Amarta jumbo kelawanan sabdaning dewa ingin pus mbok tompo siro bakal dati nalindro ingin anjayeng bawono waton lenggah dampar proje ing Amarta ngir tumulipun bopo budal soko negoro ing awau langit tanpa pamit marang anak Prabu Diwaningrat ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak prabu bisa lenggah dampar ing Amarta. Lah iki ngene nggir. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Wondene daya kekuatane sanyata iki dadi kekuataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus kelima sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Yen to anak prabu bakal enggak dampar ke prabu ning Amarta. Waton mundi pustaka Jamus kelima sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjang kamu bakal kelakon nggir diwaning rat. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing. Menika saestu penemban. Apa ana jamak lumeng atase wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe. Jeriki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat. Walah dalah matur sembah semono ning tanpa pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudi dayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Pemban. Samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat pate wonten dawuh. Krit lampet saperangan para wadyabala. Pemban bincang antos menapa sak menika antos menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar ke Prabon ing negari Amarta. Ayo tak dherekke anak Prabu Dewaningrat budal nite palwa prapteng nuswa Jawa. Swami kula dherekaken bapa Pemban.
Marainos mo bang mangaruno katine traning anggorapo ang kene dungan engkong lerbobo sing pini panso papatokeng ayam wono merak manguwo keng bagakan ing walatala lagi mudun wae saka palwo lah kok ketemu satria bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa nalindra ing awu langit prabu dewane ngret kepasang yogya katujuh ngene Raden dene aku ketemu karo Raden Janaka mono gawe tuduhno menyang endi papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo Bapa menemban Dewa Kano ini wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Samengko aku sing bakal ningkes para Pandhawa lan aku sing bakal nggah dampar para Jeng Amarta mula duduhna papan pernah ing negara Ngamarta Raden Janaka. Terus mak batok moto moro orang dedeluk kowe nyumbari wong Amarta merolek nuwaripatmu gatik lo gobokmu iki paneng apan dewa Raden Janaka walah dalah sing idan namoni macan ya ora bakal aku wegah ngibaratnya kaya ngetok wit sing gede ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange moro jajalan Raden Janaka legane ngatiku Saya menot. Sawasko kadoan nedenge Bondo Yudo mengesah kalian manang apa ndo Raden Janaka iso menang apa kalah penemban kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe Thank you.
priya bagus pendhita tuwa dewa kaana kowe sing nyolong pustaka James Klima Sada ora bakal tak silaki Raden ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Singgian koko Prabu. Kowe kok tiba saka Dirgantara? Sampun pinanggih kalian ngidra pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning merang. Kowe kalah. Kawon, adiku lanang kok kalah ki lakon apa? Memper yang tos yadi kalah koko Prabu Pirsa menopo nadani sesi ningker dening panguasaning kodrat peteng ketutupan roning Salomba Arjuna wonten dawuh menungso diunangake Mbudi Daya keparang paduka golek jago wonten pundi melu apun kakang. Suli kondoi ngajeng Jarius kilora Petruk kandong bolong ngengkenging Kiai nenggolo kendang kabra condak kontal kabrapal dawah wonten satengah ngono kilora Petruk kandong bolong. Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Gelingan ora? Tanggapane nanti? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok cerita. Aku Jim Solontoro bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Wah, bapak. Pun kula tak malik ya. Yo. Malih apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang men iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekan-cekan kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kok malah dadi Lopes. Pun sak entene wayang. Yo, nadyan wujud kaya ngopo kowe tapa ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wah, dadak nyiwasan sistem. Ora. Atopo ngrame ora glumbyang glumbyang glumbyang.
Topo ngrawi tetulung sapadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungana, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadhang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu, Petro. Oh. Arjuna wonten dawuh iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Eh, lah dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku monggo urung tau tepung lho. Kula menika awas, wasis waskiteng. SD. Yo. Nek ngerti muridku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndek mungsuh paten ana rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiangipun wonten pundi? Neng kono grep paten ana. Sendika ngestakaken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe Dewa Kaono ya sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada dasar kepara nyata. Balekke ora, ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Ngarep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini? Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Wah, tak trajang kakrokane. Apolo bareng kon tempat sit tuar ngentut kok iso mlayoke awak ya edan rasa mare terus sinare mar sapa wong kok ngobek-ngobek. Iki sapa Dewa Kaono? Dewa Kaono apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Kang Semar, boyok kula kantep lho kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Nggih.
Ngopo kowe? Iki dados Brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Kebablasan Kakang, tele-tele. Ya, tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak terima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsomu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang. Loh, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulai Kakang Semar amuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungup-mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene. Diderekke kembar. Syukur-syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nenggo Pandhawa awi kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun marsinamatan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.